Gebiar Reok Setia Kawan pembukaan yang pagelaran ingkang nomor papat teng dalemipun Bapak Tuhan Ibu Tuhan sekeluarga para rawuh panjenengan kula mirsani pagelaran ingkang nomor 5 saderengipun panjenengan mirsani para rampak-rampak amboyo-amboyo panjenengan kula mirsani mudune widodoro rororo widodari kririri ayu-ayu rupane ya lenggak-lenggok melakune repepe-repepe koyok macan luwe ngelajengaken tari sripi sekar jatilat utawi tari goyang bokok digoyang mas mas tukang syuting aja sampai ngantuk medale tari sripi sekar jatilan kaire gending ninglis badhe kemana lihat reok setia kawan setia kawan Bapak Jae oh yeah tujer kena kali pipi neka pelong yo, aduh-aduh neng geli, yeah. Bade kemana, lihat reyong, yo, setia kawan, setia kawan. Aduh, yang geli, badai
pipi sekar jati lan ake cacai ayu-ayu rupani lenggak-lenggok melakuni medale diri gending-ding ngelis. Heh mama, tari Sripi Sakar Jatilan dikei gending-gending mama, kersani disyuting penak pambukaning gending mama. Niki wawonten pamundutan saking operator Wida. Mboten lali kula mas. Ngersake gending Rehana mama gaya Rosi. Yo. Ayo lari, lari usin ya. Yari mama, yari tari yo. Rehana, Rehana. Terbukon Bapak Tuhan ma. Yo, aduh yo.
sunyo sing kuya sunyo sing kuya dalang riko kari sing ngeliani aduh rehana isunyo aku magdik soalnya golek bapak Tuhan di desa benci delok reoke bapak Jai yo aduh aduh garisi saking operator Widason System weh gending nomor siji teng wetene tari Sripi Segar Jatilan kula tambahi sak lagu ayo amboyo siap ya soalnya kadung gawa kadung pamundutan bapa Tuhan nih. Ditambahi sak lagu di KIL lebu mama Bapak buang sayu bijing-bijing lepun aksal tegrio lu kalau ketok bapak buang sayu Sabo lo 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 lo
lebu gending ingkang nomor loro nggih menika gending terlahir teng wontene Tari Sripi Sekar Jatilan. Amargi waktu sampun cukup niki sik wonten rapake nggih. Panjenengan kula teni bersani dos pundi? Megole Jatil ginul-ginul setia kawan. Yo yo yo. Ditambahi goyangan siji. Ayo tangane diangkat titik dulu. Lah ngono sing manut lek ndak manut ki iso gak tak gowo nang kali sebut. Mripate plerak-plerak nduk. Dikei goyang janger-janger Bali-Bali. Yo. Yo yo yo. Yeah.
para rawuh. Panjenengan sampun mirsani pagelaran tari Serimpi Sekar Jatilan utawi tari goyang bokok digoyang. Para rawuh, panjenengan kula tri mirsani pagelaran salajengipun. Mudune para mboyo-mboyo ngelajengaken tari Rampak Barok Setia Kawan. Sugeng dalu para rawuh, sugeng Amir Sani. Yo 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 yo. Yo yo yo. Ayo ayo. Ya. Kapiarsa swaranipun lir ombake samudra. Sedaya monggo mirsani pagelaran kula Seni Reog Setia Kawan Parikatasmo Mikil Sakit Kali Pepe Bapak Jai Jaraka. Atraksi Rampak Barok Para Boya Sangking Reog Setia Kawan Mijil Saking Saking Dusun Kali Pipi Bapak Jai Jeragane Tetap Maju Saka Para bapak-bapak lan ibu-ibu lan adik-adik masyarakat dusun Benci Darungan Kedung Janjang khususipun panjenengan mirsani pagelaran pamungkas saking keluarga besar Reog Setia Kawan nggih menika para aboyo-aboyo Limo cacae podo karo dasare negoro ya. Ngelajengaken tari Rampak Barok Setia Kawan. Tali menika disuting kalian artis production Paseko Oke saking Dawan Lor. Audio sound system Wita saking Dusun Kerasa Kedung Janjang. Kata para rawuh saking keluarga besar Reog Setia Kawan panjenengan kula turi Amir Sani tari Rampak Barok Setia Kawan yo hey.
Yeah.
barok-barok para abaya-abaya ayo kuwi joget sing penak tulih lek penak marini sapa rubapa Tuhan seneng kuwi disangoni ya. Jajal kuwi tak jalukno gendhing-gendhing sing penak-penak tulih nyoba dikeki sayang-sayange timbane ditinggal lunga ya yo.